main game lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Henduk, wis adzan asar. Ayo, kudu dhisik ndang salat, ben rezekine lancar. Sekedap mawon, Bu. Iki wis level pungkasan. Yen kalah baleni meneh saka awal. Eman banget. Wis yen uripmu kalah karo HP, eman atimu. Waduh, meneng wae kalah karo nasihat Ibu. Ya wis, Bu, kula salat rumiyin. Alhamdulillah, HP-ne dipateni, imane diuripke. Wis rampung salate, Nduk. Alhamdulillah sampun, Bu. Salat niku marai atine kula ayem. Nanging kula tesih kegodho kalian HP. Iya, HP iku memang godaan sing paling apet tinimbang setan. Nanging sing eling, salat iku jase kanggo iman. Berarti nek mboten salat niku sinyale ilang, Bu. Nek ra salat, sinyal atine no servis. Berarti kudu reconnect kalian Gusti Allah riyen lho, Bu. Nggih pun, Bu. Kula ajeng belajar rumiyin. Upload sik lah. Nah, ngapa dolanan HP meneh? Arep dadi ustazah selegram ya. Mboten, Bu. Niki kula ajeng upload caption ten IG. Urip ayam niku nalika wis salat lan ora di-ghosting. Malah, salat wis saiki iso digandengi karo ghosting. Nanging ya ora apa-apa, sing penting positif. Nggih, Bu. Sakniki sedanten luwih eling HP tinimbang Gusti Allah. Kula mboten pengen kaya menika. Alhamdulillah, yen bocah mikir wayang ngono, mesti masjid bakal rame. Loh, sampun maghrib, Bu. Nah, iki sinyal saka Gusti Allah. Ayo cepet wudu, salat bareng ibu. Nggih, Bu. Bu, sawise salat, kula ngrasa atine kula luwih ayem tinimbang dolanan HP. Iya nduk, salat iku ngelingke wong sing atine kebak notif. Lan ngelingke yen urip iku mung mampir ngombe. Nggih, Bu. Sakniki kula arep ati-ati meleh soal HP supaya mboten lali marang salat. Iya nduk, HP iku aja dadi kanggonan lali, nanging dadi kanggonan pangeling. Wah, apik kowe, Bu. Tak tulis ing bio Instagram nggih. Ngaji ora ngaji, sing penting ora lali salat. Iya, sing penting dilakoni, aja kok ditulis nang status. Nggih, Bu.